Saben esuk srengenge madangi jagat, aku kelingan pasuryan sing tulus, loro tangan sing tau nuntun lakuku, wong tuaku cahyaning uripku. Nalika aku isih cilik biyen, dikendong nalika turu kesuwen, dikancani nalika lagi lara, dijogo awan wengi tanpa pamrih apa-apa. Bapak budal esok goleki pangan, ibu ning omah ngopeni kanthi sabar, kringete netes dadi panguripan, tresnane gedhe tanpa nate diitung. Sandangan lawas ora dadi alangan, sing penting anak bisa sekolah lan mangan. Dheweke ngalah kanggo kebahagiaanku, nanging aku kerep lali pengorbanane kuwi. Saiki umur saya mlaku, rambute putih saya katon nyato, bareng aku wiwit ngerti ternyata tresnane tanpa tepi. Wong tuwa dalan swarga aja ngerti gawe citrane rasa, nalika isih ono ing ngarsa. Ayo tresnani sabisa-bisa. Wong tuwa dalan berkah, donga tulus madangi langkah, aja nganti mung eling nalika susah, nanging lali nalika urip wis gampang. Anak kalane aku mbantah, rumangsa paling bener lan gagah, orang rungokake pituture, padahal kuwi kanggo masa depanku dhewe. Nalika aduk saka panggonan, krungu swarane liwat telpon wengi, pitakon prasaja sing tansah padha, le wis mangan durung dina iki? Ora tau takon oleh apa, ora nate nuntut panja utawa derajat, sing penting anak urip mulya lan tansah eling marang Gusti kang kuwasa. Yen wektu bisa diputer maneh, aku pengin luwih akeh ngancani, amarga umur ora ana sing ngerti besok-esok isih ketemu apa ora iki. Wong tuwa dalan swarga aja nganti gawe citrane rasa, nalika isih ana ing ngarsa.
dijaga deh. Yen isih bisa sungkem lan ngrangkul, aja nganti ditunda nganti mengko. Sebab penyesalan paling abot nalika kesempatan wis ora ono maneh. Wong tuwa dalan swarga, tembung iki aja mung kanggo tirumu, nanging dadi pegangan urip saklawase supaya ati tansah kebak syukur. Wong tuwa dalan berkah, donga tuluse ora nate owah. Muga aku bisa mbales sanadyan setitik saka katresnan sing tanpa winates. Yen isih ana bapak lan ibu cedak kok rungokna pituture. Yen isih ana wektu tresnana Pak Kia.